Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing dumateng para kadang kula sutresna budaya ringgit purwa. Wilujeng ngayati pakaryan menapa kemawon. Wonten ing enjing menika kula nedya review beberapa ringgit petakan ingkang sampun kula tampi saking penatah. Lajeng ringgitipun menapa monggo kita pirsani sesarengan. Ringgit ingkang sepindah menika ringgit petakan Bathara Temburu utawi Bathara Tamburu. Menika penataipun Mbah Wagya saking Keposari Manyaran Wonogiri. Menika putranipun Bathara Ismaya utawi Kyai Semar Badranaya. Detailipun kados menapa Bathara Temburu, monggo dipun pirsani sesarengan. Detaile kados mekaten nggih para kadang sutresna. Bathara Tamburu. Nah, kenging menapa busananipun prabot kados ngaten nggih amargi kula gadhahi pemanggih yen dewa namung ngangge jubah kalih sorban ngoten kirang nges nggih, kirang greget. Nah, pramila kula nyuwun dumateng penatah supados didamel prabot ngeten supados ketingal dewanipun utawi jawatanipun. Nah, menika ringgit ingkang sepindah Bathara Temburu. Lajeng ringgit ingkang angka kalih, nah menika inggih dewa malih, menika inggih putranipun Bathara Ismaya utawi Kyai Semar Badranaya. Menika ringgit Bathara Kamajaya utawi Sanghyang Kamajaya. Menika penataipun inggih Mbah Wagya saking Keposari Manyaran. Kula caketaken wonten ngersa panjenengan sedaya kados menapa tatanipun. Menika jaripun dipun gempur nggih. Sinaosa prasaja nggih mboten dados menapa nggih ingkang baku menawi kagem jangkepi ringgit wonten setunggal kothak menika wonten nggih paraganipun menika wonten. Nah, niki ringgit ingkang angka kalih Bathara Kamajaya utawi Sanghyang Kamajaya. Saking kabagian mawon kawis tingal tatanipun nggih. Senadyan ringgit tasih petakan utawi putihan nanging sampun ketingal nyengsemaken menawi dipun pirsani. Menika ringgit ingkang angka kalih. Lajeng ringgit ingkang angka 3 menika nggih dewa malih nggih. Dewa saking Kayangan Salendra Bawana utawi Ngendraloka menika Bathara Indra putranipun Bathara Guru angka 3. Jejuluk ugi Bathara Surapati. Menika penataipun inggih Mbah Wagya. Kula caketaken detailipun tataan nggih.
menika mekaten niki wonten napa bathuk niki wonten radi soklat sekedhik mboten napa-napa. Nika lulangipun kenceng bening nggih nyingsemaken. Nah, jarikipun inggih dipun gempur kados mekaten. Nah niki ringgit ingkang angka 3 Sang Hyang Indra utawi Bathara Indra. Sampun ketingal ngremenaken kapanganipun nggih sae. Lajeng ringgit ingkang salajengipun inggih menika ringgit gagan niki Raden Antareja utawi Hanantareja. Menika putranipun Raden Werkudara ingkang sepindhah patutan kaliyan Bathari Nagagini. Menika penataipun inggih Mbah Wagya saking Kepuh Sari Manyaran. Nah, kados mekaten detailipun. Dahanipun nggih sae. Nah menika ringgit ingkang angka 50 Raden Hanantareja made in Kepuh Sari Manyaran Wonogiri. Lajeng ringgit ingkang salajengipun ingkang angka gangsal menika ringgit Raden Gatotkaca utawi Harya Gatotkaca. Nah menika kala mbiyen kula tumbas saking nggene Mas Satria Wayang utawi Mas Trias niki tangga dhewe nggih saking Desa Kauman Kecamatan Widodaren Kabupaten Ngawi. Menawi ngendikanipun Mas Satria menika inggih ringgit saking Wonogiri nanging boten mangertos penataipun sinten. Nah menika mbok menawi para pandhemen ringgit ingkang apal sinten penataipun saged komen nggih. Nah menika kula caketaken Raden Gatotkaca Wanda Guntur. Menika putranipun Raden Werkudara patutan kaliyan Dewi Arimbi nggih. Satriya Pringgondani. Menika ringgit ingkang angka gangsal. Lajeng ringgit ingkang saterusipun menika ugi putranipun Raden Werkudara ingkang angka 3 patutan kaliyan Bathari Urangayu saking Kisik Narmada. Ringgit menika kala mbiyen penataipun Mbah Surasa saking Sine ngandhapipun Gunung Warak Sine Kabupaten Ngawi. Penataipun sampun yuswa nggih sampun 77 nanging tatahanipun tasik sae lan ngremenaken menika Raden Antasena gegeripun kados ngaten. Kula nyuwun didamel longok ngoten nggih. Nggih tetep klasik menika.
Kula caketaken nggih para kadang sutresna kados mekaten tataanipun. Ringgit prasaja nggih mboten dados menapa bakenipun. Ringgit menika kagem media pembelajaran lan patuladan. Niki Raden Antasena. Lajeng ringgit ingkang saklajengipun inggih menika ringgit gagahan malih nggih menika Nata Mandura Prabu Baladewa. Menika kula pikantuk saking Mas Reza Mahindra. Dalemipun sambung macan Sragen. Menawi saking pangandikanipun menika rumiyin penataipun Pak Sri Manyaran ngoten. Menika Prabu Baladewa wondonipun menapa monggo saged komen nggih. Menawi ingkang pirsa wanda-wanda ringgit menika kula caketaken detailipun Prabu Baladewa. Tatanipun kados mekaten. Nggih senadyan tasih ringgit putihan nanging tuhu nyengsemaken ngremenaken. Prabu Baladewa Nata Mandura putranipun Prabu Basudewa duk rumuhun. Tesih kadangipun Prabu Kresna Nata Ndarawati lan sedherek nak ndulur kaliyan para Pandhawa. Ringgit petrakan menika janjanipun menawi dipun tingali saking tatan-tatanipun menika sejatosipun ngemu pralambang utawi sanepan ugi. Budaya Jawi utawi ringgit purwa sinten malih ingkang kedah nguri-nguri lan lestantunaken yen to boten panjenengan lan kula sedaya minangka putra wayah generasi tiyang Jawi ingkang sampun satrepipun kedah nguri-nguri budaya Jawi. Mugi-mugi ringgit purwa tetep lestantun wonten satengahing bebrayan agung lumuntur dumateng putra wayah ing benjang. Mbok bilih cekap semanten ingkang saged kula aturaken sekilas review ringgit purwa petaan nggih. Mugi-mugi saged nambah wawasan, nambah pengetahuan sarta nambah perbendaraan ringgit purwa lan sampun katalumpen tetep tresnani budaya Jawi. Krana kita sedaya menika ingkang wajib nguri-nguri lan lestantunaken. Sampun katalumpen, like, komen, subscribe, share. Mugi-mugi channel menika ngrembaka lan nderek nguri-nguri aroming budaya Jawi. Mugi-mugi saged dumugi lintas generasi ing benjang lan sak benjang sakterusipun. Wasana wilujeng enjing, wilujeng ngayati pakaryan menapa mawon. Kula pungkasi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.